Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi alladhina jahadu bi amwalihim wa anfusihim li azzi dinillah amma ba'du la haula wa la quwwata illa billah. Para bapak, para ibu, para rawuh sedaya ingkang kawula hormati, khususon sahibul ma'had Gus Abdul Hadi wa dzurriyyatihi wa zaujatihi ingkang kawula mulyakaken, saha boten ketinggalan sedaya santri pondok Al-Islah ingkang kula sayangi. Mboten enten nggih? Mboten napa-napa. Alhamdulillahirabbil alamin. Kula dalah panjenengan sedaya wonten ing saat menika tasih pinaringan agunging kenikmatan saking Allah Subhanahu wa taala. Inggih menika tasih pinaringan tetepipun iman, Islam, sehat jasmani rohani, sehingga kula panjenengan sedaya tasih saged makempal wonten ing menika majelis dalam rangka ngestoaken dawuhipun Syekh Guru Mursyid inggih menika rutinan auradan tiap malam Selasa. Ingkang mugi-mugi pakepelan kula dalah panjenengan sedaya menika estu-estu pikantuk ridhanipun Allah Subhanahu wa taala saha pinaringan barokah manfaat maslahah donya lan akhirat. Allahumma amin. Shalawat saha salam mugi tansah kaaturaken dumateng junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi kanthi waosan Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallim tasliman bi qadri adzamati dzatika fi kulli waqtin wa hin. Ingkang mugi-mugi kula dalah panjenengan sedaya menika estu-estu boten sekedar mengaku dadi umat Kanjeng Nabi, tapi mugi-mugi kula dalah panjenengan sedaya menika ugi diakoni sebagai umatipun Kanjeng Nabi. Allahumma amin. Iki tasih tasih kesel nggih. Kesel mau dalu. Kula niki tasih klenger jenenge. Saestu. Nggih. Masyaallah nika kemuliaan Gusti Allah taala. Dumateng tiyang sing dimulyakne Gusti Allah taala sampai saged ndugekne tiyang sakmoten kathah. Niku nek mboten tiyang saleh, tiyang sae niki mboten saged. Mboten saged. Nggih enten rame-rame sing mungkin rame pol tapi kan nggih berbau maksiat nggih. Nggih. Nah, ngoten niku. Utawa maneh mamane contone kaya tanggal 1 Suro tenggene menang niku nggih rame nggih. Nggih. Tapi bakar-bakar menyang. Mboten padha nggih. Terus krungu malih kula terus tenggene Gunung Kemukus niku nggih rame. Duka tiap napa niku. Niku. Tapi adu niku ijo-ijolan jodoh niku pripun ngoten. Nah, nggih saestu niku. Niku sampean nang tingali tengah niku ngoten niku. Ijo-ijolan jodoh. Niku syaratnya ngoten niku. Terus golek pesugihan ngoten niku. Masyaallah, naudzubillah min dzalik. Nah, niki kula panjenengan sedaya wau dalu niku saged ngepal wonten ing Tulungagung hormatipun haul nika bener-bener napa niku rahmat ingkang luar biasa. Terus niki sekedhik ngemutaken.
sepindah niku salat sunah ingkang dipun sunahaken niku imame disunahne ngucapne as-sholatu jami'ah. Iku salat napa mawon sing disunahne? Salat kusufen, terus salat napa idain, napa tarwih, napa malih? Nggih, pokoke kuwatah. Lah, niku disunahne imame disunahne ngucapne as-sholatu jami'ah. Tapi lintune sing disunahne niku boten disunahne ngucapne as-sholatu jami'ah. Contone kados niki, salat niki boten disunahne. Cuma dibolehkan. Jadi salat sunah hajah niki boten disunahne. Nggih, boten enten keterangan disunahne boten enten. Jadi boten disunahne ngucapne as-sholatu jami'ah. Niku ngemotaken. Ingkang kedua, waosan dzikir laqad ja'akum. Niku ayat saking surat Taubah. Surat Taubat niku surat sing enten sing ngendikane niku haram maca bismillah. Enten sing ngendikane niku makruh maca bismillah. Enek sing ngendikane nek sak surat utuh niku hukume haram, enek sing sunah. Apa jenenge makruh. Terus nek migur ayat tok niku makruh dan lain sebagainya. Mungkin kurang jelasnya jenengan sedaya pinter napa niku tekan-tekan teng HP nek kula mboten paham ngoten niku. Tekan teng HP pripun carane mungkin sampun jelas nih. Terus piye-piye itu sing ngendikane sinten hukume pripun, tapi ingkang jelas sedaya niku mboten marengaken. Dadi prayogane dadi laqad ja'akum niku mboten usah diawali dengan maca bismillah. Dadi niki pengetahuan, lho jareke kula nate maos hadis kulum riyen dibalen layu da'u bismillahirrahmanirrahim. Lah ngoten niku. Kaya dene karyawan sing ora ana buntute, kaya wis macam-macam dan sebagainya. Nah niku pengecualian. Pengecualian. Iku mboten parang. Dadi nek maca ta'awud mawon mboten apa-apa. Nggih. Dadi ta'awud mawon utawa nggih mboten usah ya ora apa-apa. Pun mboten mawon. Monggo nglanjutaken maos iki mengke sekedhik mawon ya masalah kula tasik saestu kok kenger to jam. Tasik dereng telas ya kenger. Lek wong tiyang sepuh ya. Lah male kados kula niku lho melampah anu mawon untuk kosen karo sampai kula belane wingi tumbas teken. Niku 100.000 tumbas teken. Sing riyen niku kula tumbas jagrak kalih niku. Regane 250.000 megur hormati ajenge ndugeni haul. Niku saking mulyane haul niku sampai ngoten. Nggih, bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wali antas haba jahilan la yardo an nafsihi khairul laka min antas haba aliman yardo an nafsihi. Dawuh niki tasik gegayutan, tasik berhubungan kalih dawuh-dawuh ingkang saderenge. Ramila niki ingkang sadurunge kula baleni ulang supados mungkin nyambung ngoten, runtut ngoten. Dadi ingkang dawuh pertama inggih menika aslu kuli maksiatin wa ghaflatin wa syahwatin ar-ridha anin nafsi. Asal-asale wong kuwi mang berbuat maksiat lali marang Gusti Allah taala nuruti syahwat iku mergo teka ngumbar hawa nafsu.
Semono ka wa aslu kuli ta'atin wa yaqdatin wa afatin adamur ridho mika anha. Asal-asale wong kuwi mau iso nglakoni taat marang Gusti Allah taala, eling marang Gusti Allah taala, ngrekso marang barang-barang sing ora apik iku merga teka ora ridho karo nafsune, tegese ora ngumbar hawa nafsune. Niki dawuh sing awal ngoten niku. Dadi mengke tasih enten gegayutane ingkang sing sakniki niki. Nah, sing sakniki niki wali antas haba jahilan la yardo an nafsihi khairul laka min antas haba aliman yardo an nafsihi. Olehmu bergaul, olehmu kekancan, olehmu persahabatan karo wong bodho tapi ora ridho, ora nuruti hawa nafsune, ngoten niku wau luwih apik. Olehmu kekancan karo wong bodho sing ora nuruti hawa nafsune niku luwih apik. Sing dimaksud bodho teng mriki nggih menika bi ulumi dhahiriyati. Dadi bodho ilmu dhahir tok. Ilmu dhahir niku termasuk ini kan tadi ngene maca kitab, wis debat-debat, dalil-dalil semacam-macam. Nah niku ilmu dhahir. Niku. Meger bodho ngoten niku mboten ana apa. Dadi ketoke memang bodho. Ditekoni dalil ngene ora aruh. Tapi ora nuruti hawa nafsu. Kancane umpamane hura-hura rono rene wis ngono kuwi. Mau dicak ora gelem. Itu dalile gak ora. Sekali-sekali ala ayo dolan nang tempat-tempat prostitusi. Ala seneng jalan-jalan tok ora apa-apa. Wah, gak apa-apa. Wong aku ya ora ndek dhuwit. Cara nempel ya ora iso ora ndek dhuwit. Tapi niku termasuk dalile la takok robuzi. Nah kan ngoten. Niku cedek-cedek mawon mboten angsal. Niku. Terus maksiat nyawang-nyawang pupu mulus-mulus dan sebagainya. Wah niku kata-kata niku. Niku mboten purun. Dalile yo gak ero. Jadi tukang dalile gak ero. Gak ero keterangane. Ayo nang ya sekali-sekali nang ngene karaoke, nang ngene bar nang ngene. Halah, mesti awake dhewe ngombe sprit ae, ora usah ngombe. Nah niku. Moh gak iso pokoke wis dilalah niku moh. Moh ditekoni dalile ora ero. Ora apa. Wis to. Gak apa-apa ngomong awake cuma mikir ngombe sprit ae ngono. Gak apa-apa. Padahal kula nate maos kitab Durratun Nasikin niku. Duka hadise sahih duka mboten paham tapi yang jelas dawuhe ngeten. Sing sapa wonge lungguh-lungguh ning gone majelis khamr. Majelise wong ngombe-ngombe ana niku sing memabukkan. Niku salate ora diterima 40 hari. Bayangno. Niku satu kali ndane mamane sering-sering. Untuk bilang dari. Niku mikir lungguh-lungguh tok nang majelis. Sing ngeten iki kan majelis ngeten iki. Sing sitok lungguh ning kono ngombe khamr. Sing ning kono ngombe khamr. Aku wis ngombe kula ngombe sprit iki termasuk majelis. Kula niki termasuk tergolong. Oh niku untuk bilang dari. Nah, sing lare bodho niku dijak mboten purun, ora ngerti dalile kan. Semono kaya ngono. Nah iki sebaliknya ngeten. Dadi olehmu kekancan karo wong bodho sing ora nuruti hawa nafsune, ngono kuwi mang luwih apik bagi sampean min antas haba aliman yardo an nafsihi dibandingane karo olehmu persahabatan, olehmu kekancan karo wong alim tapi sing nuruti hawa nafsune. Ngumbar hawa nafsune.
Tapi niki dawuh alim niki termasuk ilmu dohir. Alim ilmu dohir. Ngumbar hawa nafsune. Ketoke ngalim, wis sembarang tekoni hadis ngene nriti ngene. Sobone nang gone tempat-tempat ngono kuwi. Mun nek ditekoni, lha wong aku lho meger lungguh-lungguh tok ning kono ora nyapa-nyapa. Ya tenanan kuwi tekonan kuwi. Sumpah wallahi tiker wis dan sebagainya. Utawa yang ngene barang aku meger ngombe sprit tok ngene. Ya tapi kan kok nyawang pupu mulus-mulus ngene-ngene dan lain sebagainya. Lah, ngono kuwi sing penting ora dilebokne ati meger disawang tok kaya nyawang patung ngene ora apa-apa. Pokoke kalah dalile wis ngono kon terucus ngene-ngene lah sing tak plung-plung ora ngerti apa-apa. Ngoten. Lah nek sampean bergaul karo wong sing alim sing model kaya ngono kuwi bahaya. Sampeyan niku dijeruk saestu niku. Terjerumus lah itu. Nah niku. Jadi umpamane kalau umpamane poin terus sembarang iso, tapi sembarang yo dilakoni. Nah niku bahaya niku. Iki tapi plonga-plongo ngoten tapi umpamane iki napa niku salat sunah dilakoni, tekoni dalile ra ro. Salat sunah apa sing biasanya dilakoni karo ulama-ulama, didhawuhne karo guru-guru niku dilakoni. Kaya wiridan astagfirullahaladzim terus dan seterusnya kaya bar salat ngoten. Nanti sampai ndonga ngoten niku dilakoni. Dalile ora. Puasa sunat Senin Kamis dilakoni, yaumul bid dilakoni, tanggal 1 Syuro dilakoni, Tasu'a Asyura dilakoni. Dalile apa? Garo. Niku luwih apik. Timbang terus dalil sing tanggal 9 Syuro kuwi Kanjeng Nabi blas ora tau nglakoni. Lah memang, tapi tahu dawuh lamun aku tahun sesuk kuwi jek diparingi umur, maksudnya tasik ketemu tahun sesuk kuwi, aku arep nglakoni poso tanggal 9 Asyura, 9 Muharram. Mergo ben gak nyerupani wong-wong Yahudi. Wong Yahudi niku 10 Muharram niku nggih poso. Nah niku lah nek wong ahli sunah wal jamaah ala kita wong nahdiyin niku dilakoni. Lah wong dawuhe Kanjeng Nabi ngoten niku wau. Memang betul, Kanjeng Nabi dereng nglakoni belas tanggal 9 Muharram niku wau. Tapi dawuhe ngoten niku. Niku nek ala versi kono orang lakoni mergo Kanjeng Nabi durung lakoni. Nek versi kene lakoni mergo wis dawuh ngono kuwi wis disimpulne termasuk kaya dene perintah. Ngoten niku. Wah, aku mau Kanjeng dan sebagainya. Walah kuwi cuma sunah lah masalah. Iku sing pinter ngono kuwi. Wis salah sampe normal. Wis pokoke jan ngoten. Lha iku nek dirnut bahayani ngoten niku. Pun. Jadi intine lah niki sik malih nggih. Dadi kekancan niku wau sangat mempengaruhi karo sampean sedaya terutama mejane cara munggo jenek bocah-bocah niku saiki rada perlu niku. Niku kula sekali tema niki rada niku rada pas nggih bocah-bocah niku. Masalah sing mencetak abang ijo ireng niku nomor 1 kekancan. Ya pertama umpamane keluarga. Terus lingkungan, pendidikan. Tapi sing paling nomor 1 ku kekancan. Wong tuane didik apik, ya wonge apik didik apik. Keluargane apik-apik, tanggane apik-apik. Tapi kekancanane karo bulus. Iya, wis. Iku dadine ya dadi nek ora bulus ya pura. Wis ngono. Ya mirip-mirip. Itu iso malah dadi boyo. Ya ngoten. Lah, niku tenggene wingking enten keterangane. Kekancan niku di ibaratne kaya dene wong sing cedhek karo bakul minyak wangi. Niki mantan niki. Riyen niku nate kula niki digelari kalih kanca-kancane termasuk Al-Altor niku. Niku pakar parfum, pakar minyak wangi niku. Niku saniki cara umpama dibaleni mungkin ya tasik 50% mungkin tasik eling. Ya niku. Dan niku tiyang sami kali bergaul kali tiyang bakul minyak wangi.
Jadi nate tenggene pondok, biasanya nek teng teras-teras pondok niku meh dinten utawa tiap Jumat terutama niku. Teng pondok kono enek. Niku teras beberi parfum karo kitab-kitab ngono, santri-santri niki padha maca-maca, ya iseng-iseng maca-maca. Jane gak tuku ndelok-ndelok nek cocok kapan-kapan nek duwe duit tuku utawa nek kebelet tenan ku utang kancane. Nah, cedek karo minyak wangi minimal niku mambu wangi. Maksimal niku biasane niku wong kula niki tukang nah niku sing nyedek-nyedek niku diseri. Niki niki Jovan iki ambune ngene sama nek ambung ngene. Terus tangane sebelah malah di napa niku? Ah niki misik niki. Oh niki kastur niki ambar niki. Niki ST niki. Niki magia dan sebagainya. Wes niku diseri niki. Jadi ngalih boleh masyaallah. Jika mau semprot sarunge rakan karuan. Dan itu maksimalnya mampu kaya ngono. Nah semono kok sampean cedek karo tukang las. Lho yen nate belajar kelas. Bolong kabeh kos. Terus sampai 3 dino niku mripat kula niku masyaallah bocos. Mulane tukang las niku betul napa niku tameng ireng niku. Niku masalahe itu luar biasa niku rusak motor niku. Dan itu sama delok ngoten niku malah saestu niku, ora motor niku. Nggih. Terus nek cedhek-cedhek nemen niku kecipratan gene bolong kabeh niku. Nggih ngoten niku. Yang persahabatan niku ngoten niku. Tergantung sapa sing dicedheki pun. Lah, nek ngono-ngono kesimpulane niku wau ngeten. Wa ayu ilmin li alimin yarto anarsi dibuktine ilmu ning gone wong sing dianggep alim itu tapi nuruti hawa nafsune. Buktine apa? Memang wong kuwi ngalim, ditekon sembarang iso. Wis sembarang iso. Tapi sembarang yo gelem dilakoni. Engko nek ditekoni ngono yo wis berkelit ngono ngene. Terus bukti ngalime ya ya memang kabeh udah ngakon ya gue pinter tenan iki. Masalah keluaran teko kono lho. Gue keluaran mandarusak kono. Itu mandarusak. Ya kan. Nah, sebaliknya wa ayu jahlen li jahilin la yardo nafsihi. Endi buktine bodoh terhadap wong sing dianggap bodoh tapi ora rido karo nafsune, ora ngumbar hawa nafsune, ora enek buktine. Ditekoni ngene gak perlu, ditekoni ngene ora iso jawab dalile sing. Tapi apa-apa sing diperintahne karo pokoke apa-apa sing disunahne, apa-apa sing diwajibne karo syariat iki dilakoni. Nah niku. Terus apa-apa sing dimakruhne, apa-apa sing dilarang niku didhawuhi. Seneng dilalah. Dicak ngene mo, dilalah niku wis pokoke feelinge nek ngono kuwi gak apik ngono tok. Ya apa sampean dicak gelem apa antum haram to? Ya wong gak ngerti tapi aku gak seneng. Terus lah bukti bodohne kuwi ning ndi? Dadi walhasil intine pergaulan niku wau sangat penting, sangat menentukan sampeyan kuwi calone dadi abang utawa ijo. Nah, minimal tapi niki tenging kan. Jadi nek iso tapi niki kula coba ngomong, nek iso niku bergaul kali tiyang sing iso mengajak utawa diajak nuju marang Gusti Allah Ta'ala. Ojo sampai bergaul karo wong sing diajak nang api ora gelem, ngajak api ya ora gelem. Lah, bergaul sing kaya ngono termasuk kaya dene bergaul karo patung kene gunane sama sekali. Pun ngeten mawon mugi-mugi taro
barokah manfaat maslahat dunia. Al-Fatihah. Ya, ya kan Ismail, Setuju kelepatan, mengapunten maupun maafik ilah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.